Citra ndi? Kok ora nang depo? Dolan karo Lili jebul. Dek Citra, aku tamu lesek ya. Diluk maneh buka soale. Heeh, Mbak Lili. Matur nuwun ya. Lili, rene melu buka nang kene. Ora, Mbah. Aku buka nang omah wae. Oh, ya wis, hati-hati ya. Heeh, Mbah. Apa ide Citra? Alhamdulillah, warag ya Allah. Yah, wis warag aku. Laporan barang ya, Tra. Iya ya. Wah. Penyakit. Ngantuk ya. Bobo se ah. Kanitra, endi ya? Bobo, saya paling. Pukul 8 malam. Wah. Jam piro iki? Sekolah. Telat maneh malah. Loh, kok iso peteng? Wis tangi, Tra. Jam piro iki, Nok? Kok iso peteng? Lah, sira arep opo, Sekolah lah. Malah nguyu sih. Nanti ra iki jam piro, Iki jam 8 bengi malah sekolah. Kae wae sing traweh durung padha mulai. Aku boten ya, Nok. Encen. Wis bali, Bos. Iya iki. Nitra ndi? Tangi rung. Kae turu maneh. Kae iki bocah piye, Jal? Nok. Bengi iki jatahmu ronda ya, karo kumpul. Bos, siap. Tumben banget iki Mas Iman syuting bengi-bengi. Peteng-peteng maneh. Pukul 12.30 malam. Jatah ronda, makasih. Bismillah. Pak kumpul? No. Ayo, dang, muter. Oke, Pak. Riko ngarep yo. Yo, biasanya yo ngarep aku. Wah. Wes sahur apa ya? Hehe, ki podo turu. Kuka. Mas Mamat, Mas Adis, sahur.
Citra, selamat tidak jam biru saiki. Jam tayu kan? Duh, jadi nang mau mana jam ora sino? Rano no pak kumpul. Pantes. Hei, aku karo manok ki lagi rondo ngerti ra? Iki kayak jam rolas bengi. Hah, tenang nih pak. Wes no, terke balik dang. Pengen guju aku. Wes ra, ayo mulai. Potong aku ya, Nok. Cen. Eh, aku malu, Mas. Wis rasa awas-awas. Gari umae pleser, yuk mulai. Sopo? Hii, metu ngomong asem. Wis, turu maneh. Sesone sahur tak gugah. Oke, Nok. Pukul 4 pagi. Tra, ayo sahur. Tra, ayo sahur, wis meh imsak iki. Nok, seperti biasa. Oh, jadi tabrak. Hehehe, gak apa-apa bos, benampuh. Ayo Tra, tangi. Nera tak sunat ki. He, tumben ra tangi. Oh, sunat lho. Wah. Selamat pagi dunia. Loh, kok isame temen? Ana apa iki? Selamat ya Tra. Deni Tra, selamat ya. Eh, jangan melayu-melayu, mau kau copot.